Gue gak ngaji. Lah wong-wong sing ora tau ngaji ngisor jembatan ngisor ora tau ngaji. Gue dino mikir dhuwit, ya kok tetep napa? Oke. Lah niki dadi pelajaran. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, kowe aja geman menghujat sahabatku. Umpama kowe sedekah sak Uhud emas, iku ora sebanding ambek sedekahe sahabatku muk sak mut utawa separuh mut. Ma balagha mudda hadihim wala nisfahu. Saat ini tiang gak ada mobil, gak ada tabungan tembang 10 juta, 20 juta. Orang iso izatil Islam wal muslimin. Mergo pikirannya khazun nafsi, dipikir wetenge awake dhewe. Zaman Nabi sahabat mau duwe sakmut, niku saged ngalahno pasukan Romawi. Mulane dari Nabi ke jogeman ngenyek sahabatku. Sahabatku modal sakmut setengah mut iso ngalahno pasukan Romawi. Kowe beras sak pintal wong ngalahno pasukan Romawi, ngalahno nafsumu dhewe lho ora iso. Mulane diarani afdhalul qurun qarni sumal ladzina yalunahum sumal ladzina napa? Boten ngarang pun. Yang saat ini nandingi sahabat boten ngarang. Orang dengan keadaan miskin, dengan keadaan serba minimalis, kemudian tetap menghadapi pasukan sing serba sempurna, terlatih. Jadi ku pasukan putih Roma. Mulane kula nu dadi pelajaran, kula nu bae kiai nom lah boten ada kepen juga. Kula anu yakin, hakul yakin ora segala tetep bisa jihad. Wong mulang nu butuh napa to? Paling nunggu sak jam mucal pun. Umpama kula ngemut kurma ndak kuat mulang. Oh, mulang ora kudu mangan tak piring wareg. Kula alhamdulillah nate niru guru-guru kula, mulai Kiai Memun, Mbah Dolah, mulai bapak kula. Kula mboten nate mengkompromikan mulang dengan urusan finansial yang sedang terjadi di dapur saya, yang sedang terjadi pada istri. Niku rungokaken. Sehingga fikire Nabi Ayub mboten dados syariat bagi kita karena fikir pasif. Sing dadi syariat kita adalah fikire Kanjeng Nabi lan fikire para sahabat. Karena fikirnya Nabi dan para sahabat tidak mengganggu jihad li'ila'i napa kalimat. Sami misalnya santri sing sedina mangan ping telung piring, ambek santri sing sedina mangan sak piring, kekuatan hafalannya ya sama. Potensi belajarnya juga sing perlu didandani ku atine. Wis kere tomak, munggo aku warak ngono sinau sregep. Munggo dhuwitku wetele cukup sinau sregep. Orang yang dipimpin munggo iku wis wong goblok. Jadi sing mari ra goblok iku cuma goblok gak pikire munggone niku paham ya? Paham ya? Jadi sing mari goblok ora pikire tapi napa? Munggone niku. Kok abodo ya ngerti bapake kere kok arep-arep diwasa. Wong sing roh paling kere roh bapake ra ndekne. Yo ngerti nek ning omah ra dipopo kok diarep-arep. Ditinggal sinau malah bar, napa? Sebab niku Kanjeng Nabi diarani Sayyidul Anbiya. Mergo kerene niru Nabi Ayub, cerdas niru Nabi Ibrahim, cara ngordinasi para sahabat niru sistem manajerial kerajaan. Gini ku niru Nabi Sulaiman, Nabi sinten? Dawud. Jadi dengan kepikirannya Nabi tetap akan seorang raja, sakit menjadi koordinator perang, panglima perang. Tapi Nabi sebagai pribadi tetap karena beliau fikir mangane kang ilang. Terus nomor kali yang baru kalau sampai ketemu gigi kersane barokah. Ben wong fikir-fikir nu tobat. Kula nu sak anak, wis fikir ra dadi wali nu sakit. Ini jujur mawon kula. Wes kere kadal fakru ayakuna napa kufran. Nomor kali kiai iki kedang latih supaya si fakir niki gelem berjuang. Kula termasuk kiai sing nerapno niku wis ra populer lah. Kula paribadane ra di santri lah dibanding di santri akeh ajarane ra jelas niku lho. Kula terapno tenan. Carane wong ben lali fakire niku siji dilatih jihad. Dilatih napa? Gini ku kados para sahabat. Wong dhewe mau sak genggam kok melok perang nglawan napa? Romawi. Orang dipangan mau dimat. Lah kenapa mereka kuat? Karena cara visi diparangi Kanjeng Nabi. Nak nganti pasukan Romawi ku menang, jajah Medina, iku sing mati ra kowe tok. Bojomu didadekno amat. Terus anak turunem iku didadekno kafir. Kowe gelem anak turunem dadi kafir? Mboten ya Rasulullah. Milih perang apa anak putung dijajah dadi kafir? Milih perang ya Rasulullah. Wah dadi otaknya penuh motivasi wis lali. Nah dene kere ini menapa? Lali. Dan Rasulullah sukses. Jadi mencuci otak begitu napa? Sukses. Nggak usah kepikiran, kira ini bukan pikiran. Kalau dalam hidup kesehari-harian, Rasulullah ngelatih jihad ini. Sampai kan ngerti, Sayyidina Utsman mantune sinten tadi Nabi. Sugih-sugih sahabat itu sinten Sayyidina Utsman. Abu Bakar termasuk gitu yang sugih. Niku mertuane sinten? Kanjeng Nabi. Jadi dua mantu sugih Sayyidina Utsman, di mertua sugih sinten Abu Bakar. Semanten Nabi ini gak ada tamu, dalu-dalu gak ada tamu. Lu mboten nate duwe Utsman utawa Abu Bakar mboten. Sahabat sing kira malah diceluk. Kowe dhewe apa, Jong? Sing iso hormat tamuku. Gadah ya Rasulullah. Sekira nggih kowe dhewe menjadi ajaran kiri dhewe Nabi nu gawe ajaran kiri napa? Gadah ya Rasulullah. Temenan, bareng mulai ada bojone. Dik, ana nggo hormat tamu. Ya ana Mas Roti mau kanggo anakku. Gampang anak cah cilik turokno kok iku
Tak gune hormat tamu ni sapa? Kanjeng Nabi. Tapi duwene sitok padahal nak gak baturi kan ra pantes. Wes gampang lampune pateni. Pokoke Nabi majar kere pede entuk akal. Wong pede kan akale kathah. Mumpun akhire mara teng Kanjeng Nabi. Nggih ya Rasulullah wonten. Badhe wonten kene kok lampu dipateni klotakan sing sitok nutuki piring tok pancen ra ono rotine sing tamune ya mangan ten. Badhe niku Kanjeng Nabi bar subuh untuk wahyu saking Jibril, sahabat ditimbali. Pangeran gek bunyi senyum-senyum, roh tingkam sing aneh. Yaiku kowe ajaib tenan, kowe wong fakir kok tetep duwe komitmen hormat. Sehingga zaman Nabi ono kira-kira kok saiki. Kanjeng Nabi kok mikir tamu, kula piyambak susah mboten. Paham ya? Ora kok wong sakniki berkere men sowan kiai, dijak jihad, kok mikir abot-abot Mbah, kula mikir awak kula piyambak. Dereng sah. Sahabat ini kenapa tidak jawab begitu? Ya Rasulullah saya sendiri fakir, kenapa harus mikir orang? Mboten enten. Karena Nabi berhasil mendidik si kere ini supaya kere aktif. Kere sing komitmennya liilain apa? Kalimat. Lah kula secara pribadi nggih melarat banget. Artinya ya sesuai skala saya nggih. Nah, skalane saya kan tidak mungkin nggih kados melarat nganti urusan gak diberas ramahan insyaallah pun mboten pun kliwat. Tapi saya sebagai ulama, saya sebagai kiai yang punya santri tentu saya miskin. Karena kapasitas saya tidak mencukupi obsesi saya misalnya. Tapi nak kula pancen ittiba teng Rasulullah, fakir atau miskin tidak menjadi problem. Jadi mboten enten cerita teng sahabat kula dhewe melarat kanjeng Nabi ampun elok-elokno jian mboten. Terus nomor 3, wow guys, senam otak, punya visi besar. Misalnya wong melarat zaman kanjeng Nabi mboten kados sak mangke yang tambah melarat tambah drengki. Zaman Nabi ini mboten, tambah melarat tambah ambisi jihadnya tinggi, cita-cita jihadnya tinggi. Ya Rasulullah, zahaba ahli dusur bil amwal. Tiang-tiang sugih niku nak lunga niku dunyane kata-kata ya Rasulullah. Wis ngono yasumuna kama nasum, wa yusalluna kama nusalli. Wa yatasaddaquna bi fudulin apa? Amwalin. Tiang-tiang sugih niku pun poso kados poso kita, salate kok salat kita. Tapi mereka punya kelebihan, saged sedekah. Lah kula mau iso poso tok, iso salat tok tapi ora iso napa? Sedekah. Lho wong kere kok takok carane sedekah nek mboten pede kan mboten. Cara saniki kere yang mensowan kiai, sowan kuburan. Nek riyen mboten wong kere kok takok carane napa? Sedekah. Kok pengen nyai wong juga sing napa? Sedekah. Lho niki hadis kok. Dadi kere tapi cita-citane nyai wong juga napa? Sedekah. Akhirnya kanjeng Nabi sanjang kowe tak didono apa sing iso dadi sedekah. Ya terus niku dawuh sing terkenal inna bi kulli tasbihatin sedekatan wa amrin bil ma'ruf sedekatan terus sampai Nabi ngendikan hatta matas ala fi imra'atika. Bahkan kowe kerja nggo nafakoi bojomu matas ala fi imra'atika untuk menyuapi mulut istrimu iku juga napa? Sedekah. Sehingga nak angen-angen niku sami. Wong sugih di beras sak pintal iku sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong kere becak kangelan sing dipakakno bojone ya sak piring. Wong sugih gawekno omah bojone kamar 5 sing digo turu ya sitok. Wong melarat di kamar sitok sing digo turu sitok. Wong sugih di kelambi 20 sing dienggo ya sitok, wong melarat di kelambi 2 sing dienggo ya muk sitok. Nabi ku sukses memendset supaya pikirannya sahabat waras ini sukses. Dan itu ciri utamanya bunuh sifat tomak, bunuh sifat hasud. Saat ini kata tiang melarat melihara tomak mbek hasud, jadi sempurna. Melaratnya menapa? Sempurna. Yo melarat dunia ini melarat mental. Dan ini perhatian saya. Kita sudah sampai berkategori melarat dunia kaya tomak, kaya hasud. Nah itu melarat melitan. Yo radhi dunia, radhi hasud, radhi tomak. Paham ya? Gak didengki. Pokoknya melarat sempurna. Ini wape nih. Yo melarat songko dunia, yo melarat songko hasud, melarat songko drengki, melarat songko degil. Ini sempurna. Apa yang melarat ngoten? Orang melarat dunia kaya drengki, kaya kasut, kaya tomak. Dan ini hebati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi beliau itu berhasil mulang para sahabat. Sing sugih rada disombong yo komitmen jihad. Sing melarat ora dadi frustasi mergo komitmen ini napa? Jihad. Sebab niku Kanjeng Nabi dianggap Sayyidul Anbiya. Karena niru gaya raja pun kesampaian. Jadi niku beliau punya pasukan sing saged ngalahno Romawi. Niru gaya Nabi melarat nggih bolak-balik. Niku termasuk napa? Pas ngeduk kontak nganti wetenge dipun ganje kalian apa? Wah. Termasuk sering Nabi niku takok Aisyah, ya Aisyah ana sarapan ta ora? Mboten ya Rasulullah, qol idzan asum. Nak ngono aku tak poso. Jadi Nabi niku pun saged nyepelekno melarat. Gak ana sarapan sah. Mboten enten ya Rasulullah, wis aku tak poso. Sampai anu melarat. Duh melarat nasib. Tonggo mangan luweh-luweh cek medhite gak nyibat. Lho wis melarat malah khotbah. Napa? Lho melarat ora salah tonggo, salah sampean dhewe, paham ya? Bangun di Pak Sugih ora nyafaati, di Sugih ora nyafaati. Presiden pokral tok jute rakyatnya tetap ramangan.
Wis melarat wiridan. Padahal berapa kalimat yang ia keluarkan untuk mengumpat presiden, Pak D, Pak Lek, Tonggo. Coba, andai kan sekian kalimat digenti ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, mungkin pangeran iba. Tapi kalau mengumpatnya pangeran kan, wong iki cek kiri sekabian ini, kiri dunya, kiri hati dan sebagainya. Lah niki ampun sampeyan. Jadi lewat ngaji niki mestine orang fakir niku paling cepat mlebu swarga. Niku soalikul muhajirin wal ansor. Mergo kefakirane para sahabat dan sahabat Ansor dan Muhajirin itu kefakiran yang tidak mengganggu jihad li'ilai napa kalimat. Niki eling-eling. Begitu juga kekayaane Nabi ba'dal futuhat. Ba'dal futuhat Nabi gadah tanah Fadak, tanah Khaibar, terus sebagian tanah teng Bani Nadir ba'dal ijla niku nggih mboten ndadekno beliau lupa darat. Sampai ketika garwa-garwane ya Rasulullah riyen zaman melarat rong dina mangan pisan gak apa-apa ya Rasulullah. Sakniki setelah futuhat mosok ngeten-ngeten mawon deh. Apa yang dikatakan Tuhan saat itu? Ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alina. Tapi ummatikunna wa usarrikunna sarohan. Aku wis sudah ngene kok kowe njaluk enake urip ning donya. Tak turuti tapi tak pegat. Wong bojone Nabi kok orientasine makmur, paham ya? Niku ditantang dipek. Jadi Nabi sak usia futuhat niku nggih tetep uripe sederhana. Semua asetnya Nabi dianggap milik al-muslimin, dianggap baitul. Bahkan Nabi sempat ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nurathu ma tarakna sadaqatun. Aku iki para nabi, ora pantes diwaris, kabeh tinggalanku dadi sedekah. Sehingga Nabi namung berhak mangan humusil humus saking ghanimah. Ini ben sampean ngerti. Dan Nabi ketat sama istri-istrinya. Termasuk ketika njaluk makmur setelah futuhat malah ditantang umat ti'kunna wa usarrikunna sarohan. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha 'adda lil muhsinati minkunna napa ajran azima. Tapi nak kowe-kowe kabeh orientasi akhirat mesti seneng ibadah. Ora ana wong orientasine akhirat kok senengane numpuk pakanan ning kulkas mboten ngarah. Akhirnya bojone Nabi njaluk makmur malah diwarai wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrusna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna sholat wa atinas zakat. Lah nek supaya ben lali kene nggih waskurna ma yuslafi buyutikunna min ayatillahi napa wa hikmah ben lali melarate amen kon sinau Quran. Jika bojo-bojone Nabi itu bantah-bantahan perkara debat maknani Quran. Lah nek bojone tokoh saiki debat api-apian bola pecah apa? Lampun rusak lho napa? Bojo-bojone Nabi debat itu carane maknani napa? Sehingga mereka itu munafasah ya munafasah fil khairat. Misalnya Zainab binti Jahsh, piyambak itu pinter nenun. Sehingga beliau teng daleme sengane nenun kain. Kemudian kelebihannya dipakai sedekah. Bahkan Fatimah Zahra, Sayyidah Fatimah Zahra ketika Nabi batal futuhat dari Sidina Ali, kowe iku anake Nabi. Bapakmu lagi bar menang perang iku duwe khotimah. Mbok njaluk bentangan gak ngapal. Niku ketika Sayyidah Fatimah nyuwun Kanjeng Nabi, jawab Kanjeng Nabi, Fatimah ke tak ulang sing luwih apik tinimbang pembantu. Yaiku kan ape turu maca tasbih 33, maca tahmid 33, maca takbir 33. Bariku sempurnakno ping 100. Iku nak mbok lakoni luwih apik tinimbang kowe duwe khotim. Lah cara ati elek ra opo hubungane khotim mbek wiridan. Tapi kados kula nggih, kula ngrasakno tenan. Kula nu bae kiai lah nggih cah dalem, tapi juara cah dalem. Paling hanya 2 jam teng dalem kula. Iki kula niku pun ngrasakno enake dadi ulama. Ulama itu tetap seneng maca tasbih. Kulo nu bayangno misale duwe pembantu, saya golekno kopi misal. Engko rusuh kon ngresiki. Kurang gedang goreng yo njupuk gedang goreng. Engko kurang rokok yo njupukno rokok. Berapa omongan saya bakas jupukno kopi, jupukno rokok, jupukno gedang goreng. Saya ini ulama model apa? Setiap kata-kata saya ke urusan makanan. Coba kalau kita terlatih subhanallah wa bihamdi, alhamdulillah subhanallah. Kan sama-sama buat apa kegampangan. Tapi nilainya kan beda sekali. Pangeran sepet tenan mendel. Wong nyebut kopi, gedang goreng, rokok, kopi, gedang goreng. Coba kalau kita terbalik subhanallah alhamdulillah subhanallah. Iku tamlaul mizan wa tamlau ma bainas sama'i wal. Dan Fatimah itu paham betul. Makanya beliau menerima, ya Rasulullah ini lebih baik. Mergo uteke ya waras, atine nggih napa? Atine nggih napa? Waras. Saya itu alhamdulillah termasuk bisa memahami niku. Kulo syukur tenan mbek pangeran. Masa kulo ulama modern tapi saya tidak pernah nikmati fasilitas-fasilitas dunia yang berlebihan. Mergo kulo pun nikmati betul. Lah iya padha-padha ngetokno abab kang ilang. Lha apa muni gedang goreng, kopi, mangan, esuk iku enake pecel. Ngombene kopi, nah awan enake rames ngombene es teh. Nak sore misalnya enake nyate anget-anget. Iku ora kudu kiai, ora kudu lama. Lonte yo iso di pendapat ngono yo iso. Maling yo iso.
Nak kowe ulama tenan kudu di pendapat sing khase ulama sing kira-kira lonte ra iso maling ora iso. Gini ku wasab biru putra tau wasilah. Wes mesti lonte ra tertarik maling ora tertarik niku. Itu satu ide khas ulama khas wali, paham nggih? Lah nek makom kepen kok wong awam nggih ngoten terus bedina wiridan. Nah esuk enake pecel, nak awan enake rames, nak sore enake sate. Tapi kowe ngono tok lha opo mondok 10 tahun. Lha opo bedina khutbah tiap dina Jumat, nak makom di rumah makom ngono. Itu ora butuh ngaji. Mulane Imam Ghazali nak ngritik bagaimana Anda bisa gembira dengan sesuatu sing yastariku binal awam wal fusak hatta wal bahaim dari Imam Ghazali. Kowe misale bangga prestasi mangan lancar, titik bedina mangane nggih lancar. Dari Imam Ghazali lho. Kowe misale prestasi mergo entuk wedokan pitik bedina entuk wedokan piro wae, Mas. Kowe nak bangga mbek prestasi sing khase ulama, khase aulia, yaiku istiqnas billah, talazud billah. Disebut kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Wong nak seneng pangeran tenan cukup eling fadli Allah, rahmati Allah. Iku wis iso seneng. Huwa khairum mimma yasma'u. Bahwa seneng karena fadli Allah, karena membaca tasbih, karena bertahmid, ku kabeh khairum mimma yasma'u. Terus kula mboten saged kata-kata tapi niki niku inti dari Islam. Sebab itu Kanjeng Nabi diutus intine ngene iku, inna arsalnaka syahidan wa mubasyiran wa nadhira. Tujuane napa? Misi utama Kanjeng Nabi diutus wong siji nek mati iman, litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dadi sampeyan nek iso nek mati tasbih, nek mati iman lagi saged diwestani umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.